Hai guys, wis mulai jam makan sore iki. Ayo rek enak kuliner apa mari? Kuliner rujak ayo. Ayo pokoknya stay tune nang video iki, ayo ikuti aku mangli badok rujak ambek cocotku, ambek bibir sing gak ilang. Ayo guys, kita jalan. Iki lho. Entek tama. Hai guys, wis tutuk warungi rujak mbok bawuk. Lah kaya apa? Oh, janda pirang, delan pirang-pirang tahun janda nek ngupil. Ora diulek ya apa pokoknya nek ngulek. Oh iya oke. Lah apa dikukuti? Baik dari Mekar iku. Mekar minggu. Digoyang ta? Digoyang sik ya, ya apa nek goyang? Telu ah. Ya wong telu ya telu lah. Ya apa nek goyang? Pedes pokoknya, kayak pedesnya cocote tonggo. Iya, congore tonggo pedese, nek rasan-rasan ngene kok. Mang, kok kene ora Mbak Jum barang. Iya ta. Bapak Mbak Juni dodol kembang wis. Ono Nyai Kembang kok. Lah iya nyai kembang. Rujak ulek dinoyo iki rek. Buah kulir rondo pirang-pirang tahun iki. Lokasine dinoyo ngarepe pasar dino ngarepe tuku Vanessa. Etane Vanessa rek. Ya iki sing nyekel dino yo rek. Oh, delok. Sing nyekel pasar. Rambutnya kobong. Kan duyul-duyul wong lanang ya ngene iki lho. Apa oh? Dikei lombok pira mak lomboke delokon ngaceng-ngaceng. Ngaceng-ngaceng ya apa sih ana rombok ngaceng iku. Pira lomboke? Pedes. Kilo 10 wong telu ah. Iya. Iya yu. Wong Mbak Nur biasa rene sampe aduh. Mbak Nur apa sih? Ya Mbak Nur Mas Ferry ku ya apa? Walah, papa iku Mbak Nur papa. Iku ya sapa iki? Loh, aku iki ya bolone anggite ya apa saking kan gak ero. Loh ya iyalah, sampe anake Mbak Lise. Takonono. Ya iki mantune. Iya. Ya ya lah. Ora wae. Sing tak rujak iku cek bolone dhewe ta Bu. Iya. Iki mantune iki, Ya, cantik ya, ya. dhewe. Berarti Riko ponak aku lho. Iya. Nek Ria ya kudu ngeteri wewean. Ya tak wewe iku menyan meneh. Kemang goreng. Beluke sing iku masih sore. Diundang kenyal-kenyole rek. Cungir. Cungir. Cungire cocote tonggo iki. Tonggo. Cocote tonggo diirisi. Aduh. Bumbune butek likek-likek kok ngene delokan. Ya Kok Allah. kali banjir kok longsor ngene.
Mari guys, kita review rujak rek. Bismillah ngebesek rek. Cek kesereten. Luwe kok bumbu tek likek-likek bumbune rek. Bismillahirrahmanirrahim. Kita udek, kita awur-awur, kita urap pokoknya sak urap-urapi koyo urapi cocot di tonggo. Luwe koi bumbune delok. Bismillahirrahmanirrahim. Mari maem. Enak. Petise kacange kerwoso rek. Sayurane lak iki rek. Muanti lak. Nikmat, sumpah nikmat. Iki rek cingure tangga, cocok di tangga akan cocok dirujak. Enak. Sedep pol. Ya rek, bau pedes, kayak pedesnya cocok di tonggo, sumpah. Detik-detik penghabisan. Enak, bumbunya terasa sedep. Lokasinya ndi, Mbak? Ngarepe toko Vanessa Dinoyo rek, ngarepe pasar Dinoyo. Jenenge rujak apa sih iki, Mak? Rujak cingur Mbak Ita. Hai guys, jangan lupa mampir ya nang rujak cingur Mbak Ita. Rujak worth it rek, enak regane mek 10.000. Terus ana es dawet, ana es setrupe, saya wis gak uman es iki mang, paling tuku es teh. Iki lho rek, banner iki lho. Lokasine iki bakule sing dodol suwemok lawamu glinuk-glinuk. Enarene gak rugi. 10.000 rujak worth it, enak sumpah. Petise kerwoso, rasane enak, sedep mantul. Kula bakule kula deloken. Deloken. Lho, kok cat sarung gajah duduk. Jadi rek bakule. Suweksi. Lah suweksi wis. Pedes.